Adol kencur neng pasar Sribit. Assalamualaikum bolo. Iki pasaran pon wayahe pasaran Sribit. Adol kencur bolo. Iki hasilnya le nandur bahasa kencur. Adol kencur neng pasar Sribit lah. Ayo. Iki aku wis tekan pasar bolo. Iki jenenge Mbak adang-adang ki nukoni hasil pemetune petani. Kencur. Nggih. Malah gini. Anu nduk ki ambak sih, Bu. Oh, ya alhamdulillah. Apik-apik lho kencure. Kita baca. Habisin lho. Terang senang, orang terang. Masih cilik kan lagi. Nomor 2. Wis medon ya. Pino kuwi? Mau sampai selawe to, Mbah? Nek ora oleh selawe ra tuku Mbak medhon regane iki. Medhon regane. Api-api lho. Dirego. Oh ya gede-gede yang ngono iki. Dawa-dawa ya betul. Ora dikaceki po. Ora kan ming semono kuwi. Ora kacek-kacek 1000. Ora oleh wis. Hah? Nek ora oleh selawe kan ra tuku, Mbak. Selawe nek ora oleh selawe ra tuku. Punjul-punjul setetek ngono ra? Lah adol medhon Mbak Glora do tuku, nek ado dutang, nek dutang Oh. ra ado. Ya wis manut lek ditimbang, Mbah. Pirang kilo? Mak nimbang endi kene iki? Bisa ditimbang. Endi bakule, Mas? Pirang kilo kae? Nyet. Delane. 15. Nggih. Nah, kok kakao kok Kencure mau wis ditimbang, hasilnya 15 kilo tapi kepotong. Ya kepotong ngono lah. Dadi 13,9 dikali 25.000. Sak kilo 20.000. Dadine tompone duit 300 piro? 47 bolo. Ya wis semono wae videone sesuk dilanjut neng pasar Sribit tuku sate, tuku janganan ya bolo. Matur nuwun sing wis mengikutiku dari awal tekan rampung. Moga-moga kita sukses di FB Pro, bisa gajian setiap bulan. Ya wis bolo, matur nuwun. Assalamualaikum. Ora. Ora oleh.